dibarengi jerit lam tangis rawuh bunga merwata sukma. Kedugian si jabang teng alam maya pada anggadai makalah ingkang sifat rahasianing Allah Ta'ala. Rahasia ingkang dipun Allah sukani datang diri insan. Minangka makhluk sempurna, kesempurnaan manusia aja nanti dilumuri kalian sifat-sifat kang bakal ngelarani ati. Harta, tahta, wanodya, mual bisa jamin tentreme manahi ngerasa. Ala bidikrillah tatmainnul qulub.
kesombongan lan keserakahan, yakti bakal dadi batu sandungan. Keangkuhan lan kesewenang-wenangan, kawitan melebu maring lawang kehancuran. Duh Gusti Kang Kuasa, iwal pangersa panjenengan kang saged moles recel ngagentos kabecikan diri kaula, kang gadai persipatan napis zolim aniaya lan sanesipun. Nyuwun kajembaran pangapunten panjenengan, nyuwun belas asih pangersa panjenengan. Innallaha ghafurur rahim.
batur lan uga sedulur. Ana pribahasa kang kudu weruh lan diweruhi, dilakoni lan dilampai. Yen wis sugih aga-aga zakat, oranana istilah ngomong terlambat, kanggo ngelampai perkawis sholat. Oranana omongan kang keliwat kangge nyumponi tobat. Selagi nekula sedaya jumeneng ing alam kang persifatan panah, ajilu bis sholati qoblal faud, wa ajilu bit taubati qoblal maut.
kullu da'in dawa'un wa dawa'u dzunubi al-istighfar. Lumeng seri jaman kang sampun keliwat, nyumpul teka ngadep jaman sing bakal ngarep akeh persoalan sing kudu diteliti lan ngati-ati. Aja nganti gawe tertekan yang batin, sing matak-matak dadi ganjelan yang ngati, resep sing ucur lintas syair lan kawi. Insya Allah.
akidah kang mantep, nantriakan manusia mari keyakinan iman kang ulet, midamel sholat tergep, sebab ngerasa lan rumangsa, yen sholat iku sami kalian kebutuhan urip sedintene. Namun perlu disadari, rehning sholat sana sekedar milari urusan keduniawian belaka. Kang langkung penting, saestune sholat iku saged nyegah saking perbuatan keji lan mungkar. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar.
curahan kasih sayang lan perhatiane wong tua. Satunggaling pengupah jiwa kang bakal dari modal katresnan. Anggening balas budi lan nandur bibit-bibit akhlakul karimah. Milia getih lan nyucuri banyu mata. Bisa dari mara bahaya lan lindune mangsa. Ndongaha kangge piyambeke supados kecatet dateng muamalah birrul walidain. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira.
Zat kang maha ngapunten, zat kang welas asih, estuning diri kaulah makhluk kang doa, makhluk kang boten wonten reka daya ngangge ngelampahi kewajiban, boten saged kiat nolak kemadorotan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Oranana daya upaya lan kekuatan. Iwal pangersa panjenengan ya Allah. Dosa-dosa kulah.
Tumidire angin wanci fajar, kraos anget anggening simut badan gumijilang, ngertosa yen ana waktu atis lan gerah, dadosa sedaya tanda mizan lampahan kauripan. Sebab lara panggonan wontene dateng pangersa sesembahanipun makhluk tubuh ilallahi taubatan nasuha. Thank you.
Minal witri roh.
kawitan kajumenengan saben-saben insan. Yatinipun manggih dateng muara lautan pungkasan. Ingeta kanca baya nalika den pulasara. Dadosa sedaya tanda-tanda kang saged nyadaraken maring awak-awakan. Rehning pepasten bakal tinuju maring saliramu kabeh. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Thank you.
Dateng ketauhidanipun manungsa. Sesampune tiang tangan termulih dia pitung tindak, malaikat munkar nakir anemban amanah saking pangersa Allah Subhanahu wa taala. Ngalapa kesaenan dateng saliramu kabe, anggene kebecikan maring pungkasane urip. Wa qad warada anna hifdha hadhil kalimati dalilun ala husnil khatimah. Thank you.
Sadar datang hakikat kesugengan, natrap maring laku lampah gandrungan insan, mengo datang kotore basan,
yakti mendak datang keselamatan Kang Abada. Enggala matri kebagjan, Kang dianti-anti, nyambung datang kemuliaan. Salamatul insan, fi hifdil lisan. Thank you.
rentetan pribahasa kang diukir datang panji tapel wates kedusunan. Gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kertara harja. Senunggaling arpan ikang dipun entosi, kaulaning abdi negara, tinuju maring baldatun bayibatun warabun rofu. Thank you.
lintasan hitung-hitung kenikmatan. Jiwa raga lan segala rupa iku pangersani pangeran. Yakti kelawan zikir lan fikir kang minangka rasa syukur. Dadiaken insan mujur wiwit dunia tumekang alam kubur. Insyaf sedurunge terlambat, lakonana sholat sedurunge kula sekara. Sebab ning akhirat langka genai toba. Man taroka sholatan khamsin adam muta'amidan fajazauhum jahannam khalidan fiha.
sawijining pitutur kang kudu den sungsungaken dieling lan dianen-anen. Mantepana Islam agama kang diridhoi Pangeran. Tetepana aturan kang geus dadi kewajiban. Sebab lamun kabeh den tinggal kari, dunya akhirat niscaya bakal rugi. Waras kudu den syukuri, lara kudu den sabari. Insya Allah dadi mukmin kang sejati. Faulaika humul muflihun. Thank you.
lawan tetesan banyu mata lan jerit tangis sanak keluarga. Angiringi nasibe si mayit kang arep balik ning alam baka. Awak sing rosa saiki ora berdaya, rupa kang bagus cuma dadi umpane ular lan tikus. Yen malaikat juru pati kang bakal nemui, ora kenal hamba atau raja, diperguli wong sugih lan wong melarat, sekalipun rakyat lan pejabat, kabeh saben makhluk kang anani alam fana, estu bakal anmon pungkasan urip. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Thank you.
ngantosani si Gotaka. Ing dalam riwayat manusia, kang anani alam ambal kaping papa. Bakal jen beber segala rupa, dalam pahani jenis makhluk kala indunya. Bilih menawa saat punika, kang den arani titiane Gajah Mahmud. Yakti panggonane tetangis lan sesamba. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'adzim. Thank you.
Gumelar sajadah, gumelar niasi ingin sepi. Kaulah dedonga maring ilahi, kalian banyu mata berbesmili. Duh Gusti, ustu panjenengan ingkang kaulah suyun, dumateng panjenengan diri kaulah ampun. Langkung bunga, bili doa dipun ijabah, menawi boteng dipun kersa. Sinten mali ingkang nyembadani panyunan kaulah, iwal dateng panjenengan sedaya kambatan doa. Rabbana wa taqabbal doa, Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab.
tan maratan langit, ngucap tan maratan jagat, sambate aduh lara kelawan pati pribasane, rintiane wong ling jero kubur tang lagi disisa, badan hancur lebur digetik bumi dibakar geni, ulat kelabang uga kala jengking menu nyakiti, arep balik ora bisa, arep sambat-sambat ninsapa, bonggeng sira ning dunyane ake dosa, bala man kasaba sayyi'atan wa ahaqat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
becik ala manunggaling sukma. Luput lali kumantel maring awak-awakan kang sempurna. Kesempurnaan sengaja migunani anggone bidakaken perkara hak becik ala. Oranana reka daya kang bisa nulungi saking pepestene pangeran. Iwal iman Islam kang saged nuduhaken dalane keselamatan. Mangga pada elinga kawruwana susah senengin dunya mual ngungkuli sing akhirat. Udhkuru minan nari ma syiktum fala tadhkuruna syai'an illa wahya asyaddu minyum. Thank you.
iwal sekabih iku ujian belaka. Kesenengan harta benda lan segala reseteng rasa aja sampe ngaliakan pintai agama. Panutana angin kebecikan kang sumringir, akal aja mati karo pikir, ati aja sepi karo pikir. Sebab nalika akale mati pikir sepi, mertela akan rusak yang hati. Akhire kula gawe kaniaya, dolimi awak dewek lan sepada. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka.